Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syahr Ramadan lan ingkang dereng sahur, kula aturi sumangga enggal-enggal sahur. Amargi sampinipun wonten berkahipun saking kersaning Allah Subhanahu wa taala lan medalipun santawis sampun takbir tiga. Ya alhamdulillah hadir kita Ramadan kami ini sampun temugi siap dinten kaping 18. Mugi-mugi akhir kita Ramadan amal Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wonten sadaya siap kaping 18 sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 17 menit. Imsakipun tabuh sekawan langkung 17 menit. Sahur, sahur, sahur. Sepindah malih ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syahr Ramadan lan ingkang dereng sahur, kula aturi sumangga enggal-enggal sahur. Amargi sampinipun wonten berkahipun saking kersaning Allah Subhanahu wa taala lan medalipun santawis sampun tabuh tiga. Ya alhamdulillah akhir kita Ramadan tahun ini sampun temugi siap dinten kaping 18. Mugi-mugi akhir kita Ramadan amal Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wonten sadaya siap kaping 18 sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 17 menit.